Jilbab. Bab. Jilbab. Jiblat. Angel men to. Enak angel. Jilbab. Blat. Jilbab. Jiblat. Aku ora iso muni jilbab kok. Lah iku apa? Lah iku iya apa? Ngawur ae. Kok amar ae mbok guyu kok yo. Aku asine isin lho aku ngono kok. Kok ora oleh diguyu wong kowe dagelan kok ora. Nah iya wong kene apik-apik, sing lanang ganteng-ganteng. Lho trek ayu-ayu. Wedok ayu-ayu. Spesial Bu Marini juga. Lho Ning arep dhewe. Wong kene ayu-ayu tenan man yo nyatane. Urun piro ning arep iku? Lah ya mbah. Ya Allah. Ayu-ayu to ibuke lho sing masak yo ayu-ayu. Ayu kabeh ku apik-apik nganggo biru-biru ketok pantes. Biru-biru ketok pantes. Ora kaya bojone ning omah. Gene. Bojone dagelan kok ya Allah awake rupane wireng. Mbok klambene rupane ijo. Lah terus jilbabe rupane abang. Malah kaya gendeng lumuten. Kowe kok roh lho. Lah nek ora roh gene wong ndek kowe tangga kok nek ora roh. Apa kowe seneng bojoku? Alah ra buta bojo merongos ate tak senengi lha apa? Lele ra buta aku. Kok percaya nek bojoku merongos karepmu piye? Lah ndek nane ngono ku nak duwe bojo merongos mbok yo gowo ning salon diapekno ngono kae. Kaya ayu-ayu. Lah iya delok kok didongakno. Dongakno apa? Wong aku ndongakno keluargaku ora karu-karuan ngene kok. Ondonga. Maksude kowe ning kene iki lha apa ngono lho? Benandagel masa ngene tahlilan bento cah iki. Piye cah iki ketoke gateng pekok. Kok cah iki malah bento. Maksude ngene lho Mas. Kowe ning kene iku ngekeki apa ngono lho? Ngekeki apa wong rene ora nggawa apa-apa. Ngekeki kok bento piye cah iki? Mbah ndagel karo kowe malah bento aku. Ayo nek kejak barang. Ngene lho didongakno. Piye? Iya to? Mangan ketan. Ya toh? Iya. Ning pinggir omah. Maksude muga-muga warga Mantingan akeh barokah amin Allahumma. Oh, ngono lho. Kanggo pantun. Iya no. Alah lele. Mbam ana, mbam mati. Iya terus. Perkara pantun karo aku ya. Lah kok iso lho? Lah nek ora gene entuk mikir walah perkara jungkase diguak ngidul. Iya. Alah ra ro mbam. Lah kok iso ora ro lho? Jungkase diguak ngidul. Ojo diguak ning kidul kono. Parikan niku. Piye parikane? Jungkase diguak ngidul karepe ilang. Goblok iki lho. Waduh. Kowe iku ya goblok, kowe parikane sing apik ngono lho. Lah sing apik. Ben dirungokno piyayi kene kabeh. Lah ono parikane jungkas dibuak ngidul, yo ilang yo bener. Lah iya ilang nek mbok takono lah apa, nek malah apa masalah pantun le kene le gudange. Berarti ke iso to, Mas? Nek ora iso gene. Alah, pantunku dungokno ah. Tak dungokno. Jangan bening lawuhe payek. Maksude raine glowing sikile mlethek. Sapa sing mau karepe napa? Alah, sapa? Iku lho ning guri bojoku dhewe ngono raine glowing sikile mlethek. Lah piye wong prai 3 dina ya marane persil yo certelo ngono kok iso. Banget ora mau iku bloko. Apa neh? Aku ngene iki yo ngunane iki jumbono karo awakku dhewe. Jumbono awak sing kepiye? Ada ora pantun lah iki lho iso. Piye? Ning Paris numpak dokar. Kok numpak dokar to, Mas? Ning Paris numpak dokar maksude ngono ah. Karepe lho apa? Ben kemis parani Bang Mekar ngono kok iso. Kowe kok ya iso. Nek ra iso iki acarane apa? Iki acarane ayo sunatan to? Nggih. Sunat nggih. Sunat. Sunat sapa? Sunat yo anake. Lho, anake sapa? Bapake. Ndak Allah Gusti, lah wong ditanggap entek sego 3 piring ora ngerti sing digawe. Sapa to? Ora ngerti sing digawe? Aku ora ngerti. Minggir. Isin-isine wong. Dagelan ketoke barek. Ditanggap mangan pirang entuk entek pirang-pirang piring kok malah ra ngerti sing dianggap maksud piye. Apa kemelok ini? Aku dhewe ya ora roh ngono lho. Kowe iku padha ae. Ya aku ya ora roh kok iso. Ayo piyayi kene jan jos-jos to. Niki acarane sunatan. Sunat, sing sunat takon. Takoki jenenge sapa? Takono ah. Sing disunat sinten, Bu, niki, Bu? Farel. Oh, Adik Farel. Adik Farel. Didongakno. Ya. Muga-muga dadi bocah sing pinter. Amin. Migunane tumrap nusa lan bangsa, Mas. Amin. Uga iso nyenengno wong tuwa. Kaya ngono to. Sunat. Sunat. Iso to, Mas.
Lho tenan ta ora? Kowe yo iso. Lho rak kene sunat yo iso ngartekno ah lele. Kowe yo iso ndongakno. Lho. Oh kene kok iso. Oh berarti pinter. Kene sekolah menengah lele. Sekolah menengah. Kok iso menengah lho? Iya sekolah menengah kejeron balik minggir nah aku. Lho. Mas tes sekolah sing dhuwur ngono lho. Mas sambar mbledek modar engko aku. Pola dek dhuwur-dhuwur lah apa. Mbah. Ayo artine apa ae? Sunat. Lho, ngartekno ngono lho. Aku isi nak ra iso diawasi bapake ning kono lho jajal langsung. Ya Allah Gusti. Mangan ae to, Wul. Ada ora gene. Sunat. Hurufe apa wae? SUNAT. Nah, iku ana werdine dhewe-dhewe. Apa pinter cah iki? Lho, ora pinter. Saiki sing S apa, Mas? Anyep. Maksude iku artine apa ngono lho? Omong piye? Mbah. Lah ana dagelan nok mutong gelis truk kowe engko. Goblok. Kowe ndong. Maksude S iku apa, U iku apa, N iku apa ngono lho. S ora ngerti S ku ya huruf bento kowe iku ketoke ganteng pekok kowe. Maksude kepanjangane S iku apa? Kepanjangane S. S. Goblok. Dageli dhewe ngono. Ana dagelan nok mutong. Lah isin-isine aku ah. Maksude iku lho Mas. Gene S iku apa, N U iku apa, N apa ngono lho. Karepe ngono. Oke. Aja banter-banter tak ambek mikir ora mbok kandhani kon jero wae. Iya. S iku apa? S. Suci untuk laki-laki. Pinter. Dia tambatan Pak. Aja gangge ae aku mikir iki. Sing saiki sing U. Untuk laki-laki itu suci. Loh. Kok padha? N Mas. Nanti akan suci untuk laki-laki. Lah kok padha iku? A. Akan suci untuk laki-laki. T. Titeni man mesti akan suci untuk laki-laki. Suci untuk laki-laki. Lah terakhir artine ya iku kok iso. Ngawur piyayi kene jan grapiak-grapiak. Ning kono Mas aku diamperno. Lho, kowe iku diamperne cah nom-nom. tenan ta ora? Mas cuman dagelane kok Wahyu Budaya. Wis diamperno Mas. Dikeki mangan ning ngarep omah piyayi ten grapiak kabeh wong kene. Aku yo mampir Mas. Dikon mampir. Wong ngajeni kok Mas. Berarti kaya mampir. Aku mampir. Aku ngono. ngajeni. Iya Mangan tolat telek wis balik ketemu pertigaan. Ketemu Mbah Mudin. Ketemu Mbah Mudin. Mbah Mudin. Ah, paling kabeh disolati kowe. Ngawur mau modar piye kok salate iku. Mbah Mudin iki apik piyayine. Lah terus Ditawani kopi, Mas. Ditawani kopi. Ditawani kopi Mbah Mudin. Ditawani kopi Mbah Mudin ning mriku lho. Lah kowe yo gelem. Lho yo gelem kok jeni. Ngono ya. Lah yang Mbah Mudin kan grapiak tenan. Percaya. Lah aku mangolah yo kaya kowe aku. Napa? Ning guri kono. Lha apa niku? Kepethukan wong aku yo nan. Mosok kepethukan wong. Wong lanang ta wedok? Wonge wedok. Kowe dikeki. Kowe lha apa? Wonge apa? Wong ngemiki anake. Wong ngemiki anake. Kowe ditawani. Iya ditawani. Wong wedok. Wong wedok. Wonge lha apa? Ngemiki anake. Berarti wong ngemiki anake. Iya iya. Ya Allah Gusti ki dikeki ora? Iya iya. Kowe ketemu. Iya ketemu. Wong wedok. Wong wedok, wong wedok. Wonge apa? Ngemiki anake. Ngemiki anake. Penakan non kowe ya. Lah kok ono raya diakar-akar. Kok iso heran ngono ah. Ngene. Kowe ketek ganteng tangan mambunek apa wesinge ra umum ya. Ora WC blas kok ditutupi. Kok iso ngawur ae, kok iso sing ora-ora sing bak kuwi ndongakno. Ndongakno. Karo Bapak Kang Agungan Kersa. Ndongakno nggo lagu. Lho, oh iso tak piye kowe? Bisa nyanyi? Lho kene melu audisi ning Indosiar lele. Musike isih ora iki? Wis ora iso lah ya wis. Heh? Ora nggo musik ora masalah. Ndongakno lho, Mas. Ndongakno. Iso. Tenan? Lah iso aku. Tenan ora? Tenan. Mas, musike Mas. Tombo ati Mas ya. Re ire re re
Ning endi? Apa le man? Aku nyanyi ki melok nyanyi ngono lho. Nek kowe nyanyi, Lambeku obah to. heeh. Kowe melok lambemu obah ngono lho. Ngono, angger kowe nyanyi, Aku melok nyanyi lah lambeku obah, kowe melok obah. ngono bilang dong biar gue paham. Aku malah ketunggu. Aku malah kudu ngentut. Rei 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 Piye neh le man yo man. Ibu nak meteng metenge kebuk nggih. Lah nek kon ngebuk lagi. Lah iku lambung ngenang-ngene. Aku gemi omonganem. Lah kowe nyanyi jare cangkemku mbok kon obah. Lah iki cangkemku tak obahno. Bombek. Apa le man yo man? Maksude ora ngene-ngene ngono lho. Lah piye? Nek aku bengok kowe melok bengok. Nek kowe nyanyi, Melok nyanyi. nek kowe nyanyi aku bengok. Aku bengok kowe melok bengok ngono lho. Paham? Paham. Ayo. Ngono ku kondo ah. La ya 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 ya. Ya ya ya. La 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 la. Wes rasa nyanyi ra gudiken aku. Kowe ya padha ae. Lah nek wong nyanyi ade disaduki. Nyaut ngono lho, Mas. Heh? Aku nyanyi ke melok nyanyi ngono lho. Berarti nek nyanyi mbok kon nyaut. Yo melok nyanyi. Iya iya, mbok kon nyanyi. Yo no. Heeh. Iki arep didongakno kabeh. Iya iya. Iki acarane ra sunat. Sunat. Sore iki acarane lah yo sunat. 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 Ayo. Sunat iki piye nek iki? Bob, sik. Gak usah tabohi, aku nek ditabohi bento aku ya. Aja tabohi sik. Ya garingan sik. Garingan sik. Sore iki acarane lah yo sunat. Sunat sing disunat kudune ra oleh sambat. Penting telak wis. Dadi bocah ganteng pinter tur manfaat. Ya ta? Muga-muga benjing angsal oleh nikmat. Penting ada wis aja ngangel. Apa? Untuk nikmat. Entuk nikmat. Apa? Nek disunat. Nek disunat Mas Bombet. Iku mesti lara banget. Aja lali engko esuk adus banyu anget. Nek naleni Mas Kaleni. aja guman singset. Nek kesingset engko manukku mengkeret. Apa sih mengkeret? Malah gedhe nang arusan iki. Sing ngajak saya yo kowe kok iso. Dagelan pondok lho kowe iki. Lho tenan ah pondok lele aku ngene. Pondok nak kowe lho apa? Pondok Jawa Timur, Mas. Sing pondok sapa? Pondok kono Endi? Kebireng. Sing dudu aku. Lah terus pondok apa? Lho, pondok bersalin. Meteng telung sasi. Oh, berarti ora setrum dingin to kowe. Ngawur ae kok iso. Le terus no cah Tambo ati kulimo perkara kaping pisan maca Quran sak maknane balik ayo terus kaping pindho Bos salat wengi lakonana iya kaping telu wong
kaping papat Apa kowe? weteng sira ingkang Mantap, Bu. luwih Alhamdulillah nggih. kaping 5 Alhamdulillah sehat nggih, Bu. pikir wengi Malah masak ingkang pakai duit. luwih. Salah sawijine Apa? sapa bisa anglakoni Iya terus. insya Allah Gusti Allah ngijabahi Wong kok gantenge ndak ya ngene iki lak kudu mulai kabeh. lah mulai ya karepe tra wis dalu kok iso Ojo jalu. ora masalah iki Kene. sing ado-ado ya ben mulai ra masalah muga-muga ya selamat kabeh ngantek teko omah ora ana alangan apa-apa Lah amin ya rabbal alamin ndak ya ngono. nah iya Wong sing isih utuh ya mau kene tok lho. alah Kakak lho. malah Galem to. kakak. Aku kakak tapi iya betul kakak iku. Berarti nek ape kembar ombet. Yo ganteng aku Halil. Wong sok mbadang kowe. Nek ora gene. Ora percaya Nah blas. iku lho apa iku mang? Gosek ngenteni kancane. Hah? Ngenteni Ada kancane. ketani kancane sapa? Lho, yo ana Mas Gombet, ana Mas Cuman, ana iku lho Mbah Buyut. Ada Mbah Buyut sapa omongan Mbah Buyut tengale ku. Eh? Tengol. Tengil. Al. Ya tengil wong ora tata emang. Kayak iki ora toto lho. Iya apa nih yo ya. Iki kewan apa iki? Bet, Parini ya. Kepriati nggih. Man, Dalam Pak Tengil. selamat hari raya Udele Yutri ya, Man. Kok iso udule Yutri to? Sing bener piye, Man? Udule Buyuni kene. Kok iso lho? Selamat hari raya. Idul Fitri. Nah, selamat hari raya Idul Fitri. Lah, Minal qonidin wal budreksin ya, Man. sapa sing bilang Ah iya. Sing bener piye, minal Man? aidin wal faidin. Ngono lho. Kabare piye, Man? Alhamdulillah sae Sehat. Mas sehat. Poso terus. Alhamdulillah. Syukur iki ditimbali ning desa Mantingan Mantingan Tengah. Iki piye lah cah iki? Alhamdulillah Wahyu Budaya Lah. ditimbali kalau sing di omah. Lah rak ngono to. Pirang-pirang tahun lagi mriki meneh. Heeh. Ngene ya, Piye? ning daleme Mantingan Tengah iki ya dipersani dulur-dulur kabeh. Iya apa kok? Ana Bu Marini rawuh, Mbah Supa ya rawuh, Rawuh. Pak Ong ya rawuh wong ancen desane. Ya kabare bojoku ya apik Ongil. Aku ora takok bojomu. Ya ora ana anakku ya sehat kabeh ning omah. Kandhane kok adik kancane salaman adik rambut jak Padha ora salaman sing dhewe, rukun kaya bangaten. Salaman tak contoni. Piye? Sing apik. Nah, ngoten. Pak Tengil pripun kabare? Sehat, Mas? Alhamdulillah. Waduh. Pripun anake tesih? Ora isih iku sekolah ora isih. Mas aku digondol gendruwo ya. Waduh. Alhamdulillah. Nggih to? Lah iya mulane alhamdulillah ya awakku sehat kabeh. Semenuga ya sampean ya sehat Ya ya. nggih rak ngoten to. Wis bosok ya wis. Wis sesuk iki ana mulai-mulai ana dagelan tangane kiting. Iki acarane sunatan. Sunatan. Iki mam wis mbok rembug. Sunat iku ana 5 huruf. SUNAT. Nah, Nek bener. kowe ngartekno mau ya apik mungguhe piyayi kene. Untuk Sunat. Untuk laki-laki. Nek sunat kanggone aku SUNAT ki ana karepe lan maknane. Karepe lan apa? kaya piye? Saiki nek hurufe sing pertama apa? S. S ki tegese nek bar sunat kudu nglakoni salat. As-sholatu imaduddin, salat iku cagake agama. Mulane wong salat iku gampang ning aja gegampang salat. Ngono. Iku nek S. Saiki sing Nek bar sunat wis dewasa kudu duwe unggah-ungguh karo wong tuwa. Man laisal adab mawal kadubab. Sapa sing ra duwe sopan ibarate laler utawa kewan. Ngono. Mulane ngono SUN. Nek arep salat kudu wundu sik sebab kok nek
apa kuwi kudu ngilangno najis. An-nadhofatu minal iman, kebersihan sebagian dari keimanan. Ngono man yo man. SUN. A. Golek amal sing apik, amal sing becik ngendikane para kiai, ikmali dunya ka'annaka ta'isu abada wa mali akhiratika ka'annaka tamutu huda. Maksud apa iku? Golek donya saaki-akiye kaya-kaya kowe bakal urip selawas-selawase. Lah, sebalike golek ngelmu saaki-akiye kaya-kaya kowe sesuk bakal mati. Iki pitutur kanggo nganten ngoten nggih Pak Bu nggih. Sunat kali nganten. Lah ya sunat, mulane didongakno sing di omah muga-muga seger waras. Amin. Iku nek sing Saiki sing pungkasan T tanggung jawabe wong tua iki jeh loro. Apa wae, Pak? Siji ki sing nomor 1 nyekolahno. Ya. Sing nomor 2 Apa kuwi? minterno anak. Minterno anake Iya, sing minterno dhuwur. anak suwur. Kae kok iki mah minterno anak sing dhuwur lho kok. Suci untuk laki-laki. Lah iso aku ya iku. Laki-laki untuk suci apa iku? Iki alhamdulillah matur nuwun ditimbali karo panjenengane Bapak sapa Mas? Bapak Sujari Pak nggih. Sujari sopir nggih. Nggih. Pak Mulyono. Pak Mulyono. Iki ora sing rada nggetheneng udah sing bae ya. Kene. Mbah Parmo mbah sapa Mbah Pomo. Mbah Pomo sing pundi? Teng Wingking. Alhamdulillah nekakno wahyu budaya, muga-muga pinaringan rezeki sing kathah barokah. Amin. Muga-muga keluargane Mas ya dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Putrane dadi putra sing waladun sholih yad'ulahu. Mergo iki lakone suwunan, ayo do diaturi panglipur khusus pandemen ya ketoprak wahyu budaya. Ya sing nom-nom ki ana suwunan apa Mas? Suwunan ana caping gunung, Mas. Sarkam dihukum. Ngawur. Iso sarkam dihukum. Waca kowe. Terus. Lah ya ana permintaan lho caping Oh, gunung, caping gunung. kembang rawe, garap tayep, duwite digawa Mas Bombet. Lah iki duwite sapa? Iki duwe mbok sapa iku Mang? Nuwun sewu. Iso. Di napa? Bawani napa mboten? Dibawani. Tinding, Pak. Langsung mawon nggih. Pak, langsung mawon nggih. Langsung mawon. Jam 5 kirang sedasa. Yuk diaturi yuk caping gunung. Yuk.